Leong ini kici itu tari ini. Ayo, ayo lu. Sopo wong ini sing rai kaitana. Ugawe sagung prajurit. Parade Sorekyan Patih. Padha mawas sapa aku? Di bawah nangan pagelaran Sri Jangir Sekar Arum Pahwono. Sekar Arum Pahwono yang datangnya dari Desa Sumber Sewu, Kecamatan Muncar, Kabupaten Banyuwangi, sudah diaukui oleh Dispar Banyuwangi. Yang mana pagelaran Seni Jangir Sekar Arum Pahwono yang dipimpin langsung oleh Bapak Ketuk Margiti. Juga sebagai ketua Bapak Kusnyanto. Juga berlindung oleh Bapak Kepala Desa Sumber Sewu, Bapak Arisman. Sekar Arum Pahwono, sutradari langsung oleh Bapak Mensyiran Hati. Sebelum cerita mulai, pada malam ini membawakan sebuah cerita dengan tema Joko Purbowo Madek Nalindro. Marilah kita dengarkan ayunan seni pedalangan. Sing tupo kang sumebyar gedhek ing pahwono rup sirep dhata pitono haige negari pundhita kang eka hadi dosa purwa. Aiko makne marang sewiji dosa 10 poro kawitan. Dasar negari kang ngukuraken pagunungan kawenaken benawi ngawontenaken Bandaran Agung. Beni raja beni. Hulu bakal hulu bagi ngon-ngon kebo bebek merisa tunenggalani. Yento winayah esok podo golek pangan. Yento sore podo bali. Ono kandangi suang yo dewi dewi, jejelir katari paupan saking mahar ganing dewa. Poro dewa dewi aksorolan haksari, sami kapereng to suaraning keter wondining kater. Keterung obai bumi kater, obai ngelangit, kadia megah kesung ning kebambini. Deteing carito naliko samunu, poro sahayang gudis kondo kekandaning pukaling poro manungso datan jahil medakil mesti hakeh salah liruni
boten kado wonten hanegari pacitan. Panjang ingkang sampun bagus ucapane, kunjung ukir dhuwur kang dados panguasane. Ingkang kawastanan Joko Purbaya ingkang dados purwakaning carito. Nanging dedel boten kado wonten ladang parigawe wonten ing kadipaten Pacitan. Gegere wonten kadipaten dan kebedah kelor dinae. Thank you.
kendile sira le. Pak nek ono rame-rame apa? Enek janger le, janger. Janger apa? Sekar Arum Bawono teko Sumber Sewu. Ya wis saya ndelok, Pak. Ayo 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 ayo. Ayo ndelok. Ramining peperangan sini kang boten kadosa wonten ing Grendha Gedhaga. Sang Adipati Jong Jiraja ngemparaken para sagung setanan raja tindak pasakan pindha paris tindake. Ayo padha swanana jroning adiwaten. Ayo. Andher para wadya bala ingkang sami prapta para kadang pawestri pindha legong janger tindake. Sing adi-adi ae. Thank you.
yang ini kici itu hari ini. Ayo, ayo lo. Sopo wong ini sing rai kaitana. Koyong ini gigi wanita sing kena diganggu ke contoh alit tak ikhlasan tukang mas. Ander para wadya ingkang sumewa wonten ing pendhapi agung Grendha-Gendhoko ngrantos rawing sang Demang Jong Ciraja Delamak Kori Bedah Bantala. Yai sing ati-ati aja nganti godhang kabeh adang-adang. Oh ampun kuwi. Ayo di, ayo di. Gonjong Sinuun. Gonjong Sinuun. Sing kabeh padha samapta kula lenggah ya Di. Uga kowe Gendhuk. Nggih tawa kula. Kula lenggah Kang Prayoga ya Gendhuk. Agung prajurit
ing kalanggane iki rembug praja utawa sedang agung tak wiwiti ya te. Kula sanggo adi-adiku tak kepareng lenggah Kang Prayoga. Pangestake dawuh Kang Mas. Dirgawati. Nuhun dalem Kang Mas. Nusung pawartane kabeh nggon mutane nusung. Sedaya Rayoga Praja sampun sayo-sayo kok abdi ngudi sang adipati. Yen to ing dinten ingsuk pamanis ngawontenaken paseban agung Kang Mas. Sedaya mboten wonten ingkang godhangaken liripun njagi derajat asma panjenengan Kang Agus. Sing tak gadhang rina wengi muciling. Miciling kondo saka lisanmu ya, Ki. Mula sesanggeman sing becik anggon selawase sing ala enggal banget sak nalika ya, Ki. Kang Mas. Mboten wonten ingkang lerewakaken sedaya biwara ingkang sampun dumawaken dumateng Retian Panggah Kang Prayoga. Sampun kula plakat pasang gambaripun ngantos padesan Gusti. Uga kowe Dirganata. Cih dawuh dalem. Senasu kula iki semanten ugi yang sih. Sepindah anggen kula nggadahi kewajiban nata para prajurit. Menika sampun sayuk saiko kroyo. Kaping kalipun. Mbok pilih panjenengan badhe ambetaken prajurit kang dengkung-dengkung. Lan kakak perkoso. Menika sampun cemebak lan cemawis. Bagus. Kula lenggah Kang Prayoga. Istuaken, istuaken. Werga kowe bocah prajurit. Nggih, hari dawuh ati malan kula to Gusti. Ana punjuk wangsulan mersaning sun. Mbok menawi kemawon panjenengan badhe mangertos bab sesanggeman kula ugi dhateng adhi kula. Jagi kasugengan wonten ing praja. Kula kinten boten wonten ingkang nguciwani dawuh panjenengan dalem to Gusti. Syukur mangayu bagya. Muga-muga praja ana ing gendha-gendha kene bisa ngancik marang ing jagating kamulyan ya Ki. Oh, ngestakaken Gusti. Kula lenggah Kang Prayoga. Uga kowe lenggah Kang Prayoga ya, Dole. Gendha. Kanggo makili adi-adimu. Wis selalu sing godhangi marang palenggane kapriye nggon pun tindak kewajib. Kang Mas. Akhir kali nak kesenggeman. Mepen banget kang kadangipun. Netepi darmane wanita. Nata pukulan busana Kang Mas. Menawa sampun kula tengenaken lho Kang Mas. Nyelakke seugeng panuwun ya Gendho. Inggih Kang Mas. Kono-kono lenggah Kang Prayoga. Pangestake dawuh. Regian batih. Dalem-dalem Kang Mas. Nusung pawartane ya Te. Jih. Enggak ngados pundi. Kon muni ndak kewajib. Gawe. Siji-sijining ora ikat praja ing Cilacap. Jih ados pundi Kang Mas. Piwarake nggon ingsun kepengin dadi bupati ana ing Cilacap tapi. Oh ngoten. Kaluhuran Kang Mas. Sedaya menika sampun kula pasang gambaripun. Dugi teping wetan ngantos teping kilen mboten wonten ingkang gedhek. Liripun nganggo. Nanging jenengan menika nggih kedah eling. Elinge kapiye? Para kawula dase menika nggih namung mboten milih tok. Nanging ing benjang yen to wonten wahyu tumuring jenengan menika dados ratu mbok inggih menika pinara wonten sawijining kawula wonten benteng marmipun nggih aku supaya sowan marang kawula bagus ning apa kowe nggonmu biwarake ora ana sandung ora penting ning dalan ana pasulayan sampun
sedaya menika sampun beres. Beres. Sing liripun mboten wonten ingkang bedhake kang bedhat sedaya menika ngugemi peraturan saking paduka. Ora ana pancakara kelawan prajurit saya. Mboten wonten sedaya menika namung drujut derajat paduka kang minulya Gusti. Ting. Aku keprungu suarane mbok Bakul Srambiwara kae. Cih, yen to prajurit saya gendho-gendho kuwi tanding yudha kelawan prajurit saya ing Cilacap menika wonten kemawon sedaya kawula alit menika mboten 100% liripun wonten setunggal kalih ingkang budidaya ngrorong kawibawan panjenengan menika ampun lumrah. Kadang-kadang kula menika sanggup berantasi. Bocah menggung. Dul, kepiye kabare kawula alit? Sing ana pinggir gunung ana padesaan matur dewi-dewi. Tanding yudamu kowe menang. Mbok menawi pangangkas saking dhumateng kula to Gusti. Kula nyarujuki napa ingkang dados gayuhanipun panjenengan nalika semanten. Mbok menawi to kemawon panjenengan badhe nglenggahi wonten ing Cilacap. Sedaya para kawula ugi sentananipun praja ingkang mapan wonten ing Paseban Agung. Kula kinten sampun nyengkuyung napa ingkang dados pangangkaipun panjenengan Gusti. Bagus. Ya, nelake saugung panuwun ya. Kula ngene. Ngira sepantes aku kepengin suwan menyang ing Kabupaten Praja Cilacap. Kanggo jumangkahku mengko, aku bakal nganakne suka Ndrawina. Wah, cacak. Ora ditangkui mung sak lagu. Nggih. Kuwi kanggo sangu ya, Dek. Nggih, wis tak agen kula menika. Gendhok. Dawuh, Kang Mas. Ora ketang kuwi mung seklimah ya, Nduk. Kono pun Kakang paring ana lagon ya niki. Panglipur, Kang Mas. Murpe hilang, kareng tiang
Diajeng kula kinten sampun rampung anggenipun katon panjenengan menika pare pasundhan. Ya wis kula lenggah Kang Prayoga ya Gendhu. Iki Kang Mas. Lah ya padha ayem atimu lho. Wah sampun terhibur Gusti. Sawise suka pari suka ya Teh. Uga kowe Genduk. Nggih Kang Mas. Mula pasewakan iki tak bubarake Genduk. Mula kabeh ae ayo derek aku tindak ana ing Praja Pacitan iki. Monggo monggo Kang Mas. Kono-kono Teh, padha tindak ae. Jadi ngaten awas. Ae ati-ati. Jengkaring poro kaula ingkang saking Gendho-gendhoga sini kang boten kadha wonten ing pesantren Kimandan Nirboyo wonten pesantren Pindha Alun. Jroning pesantren sawising para santriku kabeh wis padha anggone ngudi kaweruh nyecep ilmu ilmune marang ngersaning Gusti kang gawe urip pinancen kabeh wis padha asis ora luput kain sopo ini Kang lagi rawuh ana jroning pesantren karang lampis kene. Ora luput ya santriku go anakku. Uga kowe santriku putri, uga anak mantu. Kono. Penakno anggonmu lungguh sawantara karo ngilangi rasa keringetmu tumetes. Astaken dawuh Rama. Purboyo Joko Purboyo kula dawuh Rama Yai jumangkahmu
saka jroning Kadipaten Pacitan melu ndherekke marang bojomu. Jur tindak ana jroning pondok pesantren. Carang lampis ngersaning Rama Yai Mandan Nirboyo. Ya Allah. Waras dole. Pangestu panjenengan dalem Rama. Gen kula nderek suwan marak sepo wonten ngarsa panjenengan dalem menika tansah kalis ing sami kala Rama. Mboten lepat ngaturaken pangabekti ugi konjuk. Ya. Ingsun tampa anggon menawa duwe salah lan luput. Jumangkahmu yen eling nalika andhak asuh ana jroning pondok pesantren kene tindak satindak aja nglalekke marang tuntunane para guru para kiai ora nganti kowe nerak angger-anggere kebener yes penake yen ngestakaken Rama genduk katimbalan dawuh kula Rama. Wah, pangapurane sing gedhe najan kowe anak bupati antuk anak santriku ya putraku satekamu ngersaning Rama Yai padha aras duk Kanjeng Rama sederekipun kula matur kula nyuwun gunging banget sami nanging Rama bekti kula katur dhateng panjenengan dalem Rama. Rasa muni kula dawuh iki pitakonku kang angka sepisan sik nalika samono apa wis mbok yakini tenan tresnamu kelawan garwamu ya bojomu Joko Purboyo. Rama tresno kula lair tumusing batin kula gesang bebrayan kelan kang Mas Joko Purboyo senajan to menika putra panjenengan dalem namung saking pesantren nanging Rama tresno kula menika mboten mawas saking bondo donya derajat lan pangkat kula tresno saestu Rama nyatanipun kula gesang mulya kelan kang Mas Joko Purboyo. Ya ngene iki yen to gandeng kelawan bocah saka ing pesantren beda kelawan gandeng kang saka liyane kang jroning saka jroning pesantren tindak satindak kudu ngenal lan sabar tawakal nalika samono pinancen beda kang dipercaya sawiseng kowe tenan-tenan tuhu nyakin keyan kowe melu marang tuntunane garwamu nganti kowe ndak sumpah kowe ngandhake kalimat syahadat marang judulkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah yen to saka jroning pondok pesantren melaku sak melaku kudu ngucapke bismillahirrahmanirrahim menungso tul aja nganti lali wong wedok wis tak tutur kowe dadi wong wadon kudu ngerti marang arti dununge wong wedok lintalahum kudu mbok gawa marang artine kowe kudu duwe ati kang lembar sabar nerimo tuntumane ana jroning pesantren yur wigatine tindakmu papan kene ana apa Rama sejatinipun kula tindak wonten ngersa panjenengan dalem menika kula ugi kapangkalih panjenengan ya kaping kalihipun Rama kaping pindho kula rinting kelawan dalu menika namung menggalaken dhateng Kanjeng Rama kartika ajeng kang mapan wonten ing Pacitan
Mikirke babakan ramamu. Iki. Kang lungguh dadi adipati ing Pacitan. Iki Rama. Dur. Sampun dangu sanget kula dereng nate sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Kartika Aji. Mila Rama, kula kapang sanget kalian Kanjeng Rama Kartika Aji. Kula kepengin sanget sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Ya. Jagoro ya. Kula Rama. Bisa ndak waca marang saka olah netramu. Kowe arep kandha apa? Panci mboten kula silaki. Wonten ing kalenggan menika kula suwan wonten ngarsa panjenengan dalem menika kaping sepindah. Kula pun tangisi kalian kang garwa rinten kelawan dalu piyambakipun namung arsa kapang kalian tiang sepah kang mapan wonten ing kutha Raja Pacitan. Yo rong kok loro ne. Jering kangkang kok kalih Rama. Wonten ing Kadipaten Pacitan menika wonten ing kalenggan ten sarsa nganemaken adipati. Yen mung babakan kaya ngono kuwi sun wis ngerti. Yen ana jroning Kadipaten Pacitan bakal ngenemke Kadipaten. Kene ngopo? Adipati Kartika Aji winayah lengser saka Palungguhan. Kok ora paring cecolo marang aku? Ora ngendika karo aku. Njur saka karepmu? Pangapunten dalam sewu. Mila wong kenenge kalenggan menika kula namung arsa nyuwun palilah nang dalem. Menawi to kula menika nderek pilihan wonten ing Kadipaten Pacitan kula arsa nglenggahi kursi adipati menika napa kinten-kinten Rama paring palilah dumateng kula Rama. Dene kula Rama kepenginmu kowe bab ana pilihan adipati ing Pacitan kowe melu. Mbok menawa kowe ana rejeki. Mbok menawa kowe duwe nasib. Iki ana tasbih cekelen ndak dulune pangangkahmu. Jaka Purwaya, kula dawuh Rama. Ana Kadipaten Pacitan bakal ngenomake adipati luweng sere Kartika Aji. Mumpung dina kang apik ginari sing ana jering rahmu ana garis kang miring tindakno saiki uga melu ana ing pilihan adipaten ing Pacitan. Rama paring palilah dumateng kula. Mapan kelersan banget ya Jeng Wong Ayu. Pingas sangat terus pun batos kula. Yen ngaten Rama, ingsun bakal nuwun marang ngarsaning Gusti. Inggih. Gusti kang akrong jumadi kang gawe urip menungso ana ing alam donya. Muga-muga aja nganti lali kowe aja nganggo loro-loroning kabeh monggo siji manjing marang sani Gusti Allah iki dina kowe bakal kapinangkan. Insyaallah. Insyaallah Rama. Tindakno saiki kok panjenengan dalem Rama. Kok Kang Mas. Jerwinayah kowe dole Jengkaro Jengkaro iku go lelakno Rama yai. Asyhadu la ilaha illallah. Ya Allah.
melakune anak santriku onon dalan bakal kesandung roto. Eh dole, Romo AI kang bakal nangkai malam kowe. Purboyo ninggalaken wonten ing pondok pesantren Carang Lampis wonten ing margo ndadosaken punan goro-goro. Ya sing toleto lepat nuwun agung ing sira paranan maning sira waktu nentek. Yen to kula wonten ing mandungan menika mboten gadhah pun subasita dumateng panjenengan. Ngejak labroro labloroan sira. Yo, tak tampa lek pangestu nisun ben tampanana ya buruk. Paran sira, guys. Sira to ngopo paranan sira iku? Ana kancane nembyang lungguh. Nggih. Kula nilake agunging pangapunten keranten rencang kula menika. Setahun laminipun sampun gendeng, Ndara. Kok gendeng jare? Sira kok ngomong parek, dileng wong akeh sira iki ya. Jiro kok gendang. Kok bisa iso niku, Pak? Coba ira tau latihan beres berberes. Ya tau, Le. Siap-siap, brak. Coba haluan kanan madap ke belakang. Jalan. Endi ku mau? Ada belakang munyer itu ya. Iya maksudnya balik kanan jalan. Ah Ziro, anteman pendol korek. Ziro kan harus ngomong ay. Harus ngomong ay. Ono rondo. Ono rondo toko. Raine kok celuluk. Eh gini. Aja namparan. Mono sih belum ngomong onang jorok gitu gue. Wes diomongnya cengkal. Ya komisinen nah. Miki mong piro lare? Duh, amit. Nggih keranten kula niki. Nyalane kanca awas ya. Sajak seneng banget bendoro siji iki diajeng. Dadosaken kejoting ingkang abdi panjenengan lumarep mlebu wonten ing mandungan menika sajakipun mengku kawigatosan punapa to Ndara? Ya, meringis. Panci aku rene iki mau ndak sejo. Aku kelawan garwaku. Nggih. Ana ing mandungan panci ndak sejo. Kayane ana suasana baru ning kene. Nggih. Lentu niku kan dia tiang-tiang ini. Hmm. Nah, kok bisa lumpet piye? Kadung kepiye, Pak? Kadung ngomong kok. Hmm. Ora oleh. Rono-rono ora oleh. Banjur saiki. Oleh. Weru ndo bener ya. Ngono ki ra dadi baya pangopo, Paman. Malah mapan ki beneran malah munda apik kok. Yes. Tambah koncoannya. Iki anu kok. Napa? Beceng-beceng kan gantosane kula niku. Neng ora dadi baya pangapa, Mas? Nggih. Lah ya saya regeng tadi aja. Iki Kang Mas. Bincin niki kula gantos. Kula gantos sik, Man. Kire. Aku ki ya, aku rung mbok kenalne lho karo kancamu sik tak yo. Dadi pundi? Jenenge sapa? Aku kepengin weruh sapa sing dadi asmane. Eh, wah durung kenal ira, Ding. Hah? Oh. Nggih, tepangaken kula nembe dados rencange niki wau dalu kula yo mambengai ya mambengai namin kula gading sinten kok gandik gandik gading ndara mboten daging gandik gading kapan daging kapan daging di bistik karo ya gading
Gandik. Nggih, gading. Kangge eng. Gagak gading idik. Gading. Jenenge gandik diajeng. Kok gandik? Ya, nek ora dadi payang apa-apa, Mas. Muga-muga tak dongakne bisa kalis ing sambi kala. Amin. Nggih, lho. Aja lali besok aku dijak. Yes, ngono man. Luru-luru gawe ana iki dina aku karo garwaku mrepeke ana ing mandungan kene. Jalanan aku ning iki dina wis kangen banget. Kangen banget. Oh, sajaipun marang romoku sing mapan ana ing Pacitan. Oh, kangen banget wis sakwarsa lawase Doro rasowan tele ana ing mandungan dadi kangen. Oh iya. Bener, kangen marang sampean-sampean kabeh sing angka loro. Kangenku ki marang Kanjeng Ramaku sing ana Kadipaten Pacitan sing paring asma Rama Kartika Aji. Oh. Krungu apa ora? Nggih, Rama Kartika Aji. Lajeng panjenengan meniki badhe tindak lumarep wonten ing Pacitan. Bener sing dadi kandhamu, Paman. Terus kula kali kangkang kula menika. Paman. Kang ana iki dina sampean sakloron derekke aku. Nggih pun sowan ana ing ngarsaning ramaku kan mapan ana ing Pacitan. Anggit kula lek kok njagi teng mriki. Dadi kongkon derek. Ini paman mendi. Sing angka telu pancen Kang Mas Uga aku ki mau krungu tembung rawat-rawat kita ana ing Kadipaten Pacitan ki mau bakal ngenapke praja. Nanging ki panci apa bener apa ora? Mula aku kepengin banget buktekake. Nggih. Jalaran aku ki putrane kok ora ana pakabaran babar pisan. Ngono lho, Paman. Lajeng ing dinten menapa panjenengan menika badhe tumuju wonten ing Pacitan? Sing becik dina iki ayo dibacut ki tumuju nang Kadipaten Pacitan. Ayo sampean dherek aku ning Pacitan, Paman. Monggo-monggo kula engkang. Ayo, Paman. Jengkaring Joko Purbo sinigeg boten kadya wonten ing Kadipaten Pacitan. Kartika Aji ngempalaken para sagung sentanan raja. Tindak pesakan pindho satriya ngagem pusaka Majapahitan dae. Thank you.
Bapak Ander Purwadyo ingkang sumewa para putra lan putri tindasaken kemedhek sekar kedaton. Thank you.
putraku bocah ayu, Reknowati, Reknosasi, kono sarening poro sentono derek nangkil. Kue tak paring ake pinarak kang satoto nger. Kakang Parode, poro sentono ing Kadipaten Pacitan. Monggo kula atur pinarak kang satoto. Kang Parade Sorekyan Patih Para Sentono ing Pacitan. Pangestunipun ingkang sinuwun, anggen kula marak ngabiyantara minggah pendopo Kadipaten Pacitan kalis ing sambikala. Kajawi saking menika kawula namung ngaturaken sungkem pangabekti mugi katampi. Kula tampi asto kula kalih menika dawa sesami-sami kakang. Anggen panjenengan jumengkah wonten ing Temenggungan Sang Siraja. Kados pundi ing sekawit panjenengan kula utus sing supados nglarapaken Sang Temenggung. Soan wonten ing ngerso dalem wonten ing Kadipaten Pacitan. Saking agunging kawicaksanan kang sinuwun, anggen kula nampi kapitayan supados ngreksa katentremanipun Kadipaten Pacitan. Sedaya mboten wonten ingkang kuciwa dawuh pangandika dalem kang sinuwun, nyatanipun ayem tentremipun kawula boten namung dipun raosaken dening kawula ingkang mapan pun wonten puseripun Kadipaten Pacitan. Ugi dipun raosaken dening kawula ingkang mapanipun wonten Parden bebasanipun tebih ratu caket dening watu Kanjeng Sinuwun. Anggen panjenengan jagi kasugengan ing Pacitan. Upami wonten setunggaling pawongan ingkang badhe ngrayah-rayah. Dados tunggak madoning ing Kadipaten Pacitan. Mboten usah kula jengkar saking kursi gading cekap dumateng panjenengan-panjenengan dalem. Sendika dawuh Kanjeng Sinuwun. Kakang Rekyan. Duh. Kuluh katimbalan dengan dipati. Marak sebo suan kuluh wonten ngarsih panjaranan dalem. Lenggah babut pramudani. Sedaya aramung ngaturakan sembah pangabekti mugyo katampi dengan dipati. Sampun kuluh tampi. Menikah dawah sesami-sami. Kulo tampi asto kulo kali, kulo kencang wonten ing rikma kulo mugyo dados simat sesembahan kulo, tungkap ingkang angka kali, anggenipun kulo dados pinisepa wonten ing Magetan, ngeningali kemajenganipun wonten ing Kadipaten Magetan, kulo kinten boten kuciwa jengah dipati, boten kantun taun-taun ingkang sampun kelampahan. Cupi panjenengan dulu. Sedaya wonten ing Karang Pradesan. Sedaya kawula sami nindakaken pakaryanipun piyambak-piyambak. Mila saking punika benjang mbok pilih wonten ing Magetan wonten musim paceklik. Sedaya kawula mboten badhe kekirang sandang kalian tedan jengar pati. Kula menika sampun mangertos. Ing Pacitan ing kalenggahan menika tansah gemah lipah lo jinawi
boten kurang sandang papan soho pangan. Namung kawi caksanan kula jumejer adipati wonten ing Pacitan. Inggih kados sepundi Adipati. Ning ing sekawit panjenengan kula utus ngirit para punggawa jumangkah wonten ing Temenggungan. Ana ngarsaning Yayi Temenggung Sang Siraja. Sing supados dipun larapaken wonten ngersa dalem. Menika kados pundi kabul kawasananipun. Jeng Adipati, keparengipun kula pun abdi unjuk matur pilih wonten lepatipun kula nyuwun gunging pangaksami. Duk rikala rumuhun panjenengan paring duta dumateng kula tumuju wonten ing Temenggungan. Ngirit sekala sedaya para prajurit. Duh, jasinuwun. Ing satengah mergi kula pok kepapak mengesah ngawontenan peperangan ingkang awrat sanget agengipun jeng sinuwun. Ngantos menika capuh anggen peperangan. Inggih. Dados Sang Temenggung nami panjenengan ampun alit ing penggalih sedaya prajurit Magetan boten badhe kalinde nggih. Dados sedaya para kawula menika asor ing jurit nggih boten dados menapa awit Sang Parade sampun kula utus kula utus ngubak ngabibaraken dumateng kawula ing cumandhok wonten ing karang perdesan kula menika badhe ngenomaken kadipaten ing Pacitan awit menapa kula menika kenging diwastani sengenge mletheke kalih sir amblese menika kados acel cekat nggih punten dalem sewu ingkang siwun. Kula sampun tanggap napa ingkang dados pangandika dalem. Nggih. Menawi panjenengan badhe nganomaken praja ingkang wonten ing Kadipaten Pacitan. Nggih. Nggih. Sedaya kawula langkung prayogi. Nanging kanjeng sinuwun. Kula aturipun ingo Kadipaten Pacitan menika sanes negari katurunan ning Kadipaten Pacitan menika negari kadaulatan. Nggih. Mula kedahipun panjenengan ingkang badhe nganomaken praja kedah ngawontenaken pilihan menika ingkang dados pinanggih panjenengan. Menika awit menapa kula menika putra kula setunggaling pawestri ning gadah putra ning putra mantu menika kelangge putra kula kiyambak putrane Kakang Lirboyo wonten ing pertapan Carang Lampis. Lah menika ingkang kula dama-dama kula sanjung-sanjung mboten maneh namung putra kula sinuhun saking pimanggih kula. Nggih. Kula sampun ngendika ing ngajeng napa malih putra panjenengan mijilipun wanita. Nggih, putra panjenengan niku sampun sambut suwitaning krama. Nanging kados pundi kayaing para kawula menawi to panjenengan dumuk putra panjenengan ingkang lengser kalenggahan panjenengan. Kula ajrih kawula menika mboten wonten ingkang sarujuk dhateng panjenengan. Kedahipun dipun wontenaken pilihan napa malih si yenipun tinjo wonten Katemenggungan ngantos ngawontenaken dedah Pancakara. Niku lho. Wonten dalem sewu jenengan. Dados pundi? Leres napa ingkang dados atur berkakang punika? Punika mboten negari keturunan anang kadalu pramila saking punika. Yen to panjenengan badhe ngenapaken pelenggahan panjenengan punika, sumangga
diwontenaken pilihanipun piyambak. Leres atur panjenengan dalem. Awit kula piyambak mboten milah-milahaken menika putra saking pecak penjaraan, paribasaning putra saking pertapan. Ning nyatani putra kula rasa wuni sampun katresnani mboten king dipun benggang sak rambut kenging kula wastani mila. Rene kula menika dereng maringi pakabaran dumateng putra kula. Ingkang kula suwun keringet panjenengan sak tetes tindak panjenengan sak jangkah. Kula aturi tumindak wonten ing pertapan Carang Lapis. Maringi pakabaran dumateng putra kula Joko Purboyo. Kakang Parade sabdo dalem. Sampun terang terwacana pengang dados sabdo dalem kang sinuwun. Lajeng benjang menopo ngen kula tindak tumuju wonten pertapan Carang Lampis wonten ngarsanipun Kiai Lirboyo. Menika sampun selak kedalu arsa. Monggo kula aturi jumangkah wonten ing pertapan Carang Lampis. Menawi kepareng dalem kalenggahan menika kula nyuwun pamit. Sing atos-atos kakang. Pangestunipun kang sinuwun. Monggo, monggo. Dari ake, orang sepanjang perjo. Dari ake laku nih, ngawat-ngawati kapie kinasila nih. Kue ojo nega ake, nih. Kono, kudu tirit poro punggawa. Mbok menono beboyo neng margo. Nyuwun tambah pangis. Gendok, wong ayu. Larasati, Lasari, Sasi, Ragil. Ayo. Nenuwun kang murbeng dumadi isine aja ana sambi kala apa-apa. Mesanggrah ana. So sapa temuan kelawan Pangeran Purboyo kelawan Kenggarwo. Janur gunung banget paman Parade. Nanging tindak panjenengan ngantos wonten sak tengahipun margi menika tenanipun mati tindak pundi? Ini lho Pangeran. Kula paman Parade. Ciptaning atiku nalika semono lak nampa dutaning romomu kang surasane. Sing isine romomu kuwi arep nganomake praja. Ingkang mongko sing didomo-domo kuwi ya rasa wuni putra putraning Rembesing Madu Kadipaten Pacitan. Ana iki jeneng sira Pangeran Purboyo. Ana iki dina romoku bakal nganomake kadipaten. Nanging paman ana siji sing dadi kagubleh sak jroning atiku, Pak. Ini lho, Ger. Kuwi mau sing ngangka pisan. Sing kapindho aku kepengin sapa temon kelawan
sedulurku Kiai Lerboyo. Ya apa pundenmu? Kanjeng Romo Lerboyo. Apa ana ing dalem? Panci Romo Lerboyo ing dinten kalenggan menika tasih mapan wonten ing Carang Lampis, Paman. Banjur kowe arep tumuju nang endi? Ana iki dina aku bakal tumuju wonten ing Kadipaten Pacitan, Pak. Uga arep tumujune Kadipaten Pacitan. Mboten lepat. Panci leres aturipun Kang Mas. Garwa kula mriku. Kang Mas Joko Purbaya menika, Paman. Panci kula menika badhe sawan wonten ngersanipun Kanjeng Rama Kartika Aji. Dalaran kula menika kapang sanget nanging kaping kalihipun. Kula nggih mireng wonten pakabaran yento Kanjeng Rama Kartika Aji menika badhe ngenemaken praja. Nyatanipun sedaya menika kasunyatan. Ngene lho, Ger. Pancen kaporo kuwi bener. Uga-uga ngrasake yen kowe jeneng jiro kapang kelawan wong tuwa. Ya. Kabeh pi kabaran kowe mau bener ning ning kene. Sadurunge aku lan jeneng sira tak kanthi ana ing Kraja Pacitan, aku kepengin sapa temon kelawan pepundhenmu, Kakang Kiai Lerboyo. Kepengin sapa temon kalian Romo kula Lerboyo. Bener. Aku ya uga ngrasake kangen banget kelawan sedulurku Kiai Lerboyo. Lajeng swanten menika napa, Pak? Kados rame-rame wonten ing jalu. Napa rame-rame kuwi? Mas Purboyo, Saribitan, Nun sewu lho Den Mas. Kulo paman Jong Ciroco. Kok jenengan magito-gito sak pinggiring leben, padhe tindak pundi. Wonten niki dinten, kulo kalian garwa uga paman parade badhe tindak suwan wonten ing ngarsa dalem Rama wonten ing Pacitan. Ora kawi gaten apa? Kang kongko sepindah kula kalian pun kang garwa menika kapang sanget ing dinten kalenggan menika kalian Rama kang mapan wonten ing Pacitan. Wana ing ngersaning Sang Prabu Kartika Aji. Kalipun kawi kula kepingin sanget nderek pilihan nganomaken kadipaten wonten ing Pacitan. Lho arepe daftar arepe daftar bagus syuh ngene lho we kawitan aku nyeluk Den Mas gitu saiki dole. Yen kena tak petung, ya lo. Yen kena tak rembuk, aja mbok bacutke nggonmu nyalon bupati. Lajeng kersonan dalem menika ngantos dawuh kados mekaten menika napa? Awit kene, sing bakal nyalon bupati ki aku. Ing kamangka wiwit aku isih Timur kae mijiling kanoman aku wis nyuwita ngersaning Kanjeng Ramamu Sang Maha Prabu Kartika Aji. Babasan kekocan sing diparing aku iki wis akeh banget. Mula iso kuwi tak suwun
kanthi apik aja mbok bacutke. Pangapunten dalem sewu. Panjenengan ngirit sedaya para wadya bala ugi setana para putri menika tenaning ngarsa tindak wontening pacitan pancen cetha badhe nderek pilihan nganemaken praja wonten ing pacitan. Ora luput. Ngapunten Kang Paman. Wonten kalenggan menika paman parados sampun dawuh dumateng kula yen to Rama Kartiko Aji menika ngersakaken kang lenggah wonten ing kursi Kadipaten Pacitan boten setunggal antasipun kalih namung kula. Lo. Gendok. Panci leresing. Engga monggo putrane Kanjeng Ramamu kula kowe ta. Panci kula menika putranipun Kanjeng Rama. Nanging kula nggih sampun manggarwa kalian Kang Mas Joko Purbaya. Menika nggih kalebet putra. Ning lek sing nyalon kowe aku nglenggono to. Ning lek sing nyalon bojomu ki Dede. Dede turun saka ing praja ing Cilacap. Nanging paman, kula kinten menika yen to kula pawestri menika kirang prayogi. Ingkang prayogi menika nggih Kang Mas kula. Sing kandha ki sapa? Saiki akeh wanita sing dadi gubernur, akeh wanita sing dadi bupati. Ya ta? Lah kok kowe kurang jumbo iki piye maksude? Nanging paman, saumpame to kula ingkang jumeneng dados bupati, kula panci kersa nanging sedaya menika kula pasrahaken dhateng Kang Mas Joko Purbaya. Wis, ngene wae. Sing baku kowe kudu bali. Lho, aja bacot ngene ya pesajak. Paman, ora kena tak pambeng. Panjenengan menika kathah labuh labet tumraping Kadipaten Pacitan. Nanging samput adat pakulinan turun temurun ingkang lenggahi wonten kursi kap. Kadipaten Pacitan menika nggih putra. Ora bisa. Kedahipun putranipun Rama Kartiko Aji. Ora bisa. Iki dudu praja keturunan. Iki praja demokrasi. Ngeten mawon. Wonten rembuk monggo sami dipun rembuk ingkang sekecap prayoginipun panjenengan kula aturi. Piye? Wangsul kemawon. Piye? Bali panjenengan. Padani kemawon Gusti. Jangan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Hei bodoh kabeh anak-anak santri kue. Bodoh mawas sopo aku. Astagfirullahaladzim. Wes cukup ya cukup. Dika kagang Lirboyo. Ana parigaya pun dadak derdah ana tengahing dalan. Ing ngarep kowe sawising mulih saka ing pesantren pitungkasku piye? Yen kowe ngleboni wis mandeg mantep manjing marang ngersani Gusti Allah. Yen kowe duwe agama Islam kudu sabar. Lha ngeten lho. Kula suwun putra jenengan niku ken wangsul mawon. Njur. Kula sing dadi bupati, sing nyalon bupati niku kula. Ing Purbaya. Sing dikarepne anggonmu dadi tumenggung milik dadi adipati Pacitan. Awit kula labuh labeting won praja Cilacap sampun kathah sanget. Ya. Ing kono kabeh-kabeh wis ginaris. Ing kamangka ing Kadipaten Pacitan dudu negara katurunan. Dudu kadipaten keturunan ning kadaulatan. Ora kena adipati didumuk, mesti dienekke pilihan. Ah, ben
jane mengko yen duwe rejeki pancen wis nasibe dadi adipati mesti lungguh. Iku lek Lirboyo dadi bupati mboten kepilih, mesti sing dipilih iki kula. Ing kono kang luwih becik kabeh wis padha ngumpul saka desa munggahing kutha, sapa kang oleh biting sing akeh kuwi bakal dadi bupati. Mboten. Yen kaya ngono melu tak sowanke Pacitan. Ayo. Ayo teh kabeh padha sowanke Pacitan. Ayo. Kang Lirboyo, sami sugeng rawuh panjenengan. Marang sira Kartika Aji pinangka pimpinaning ing Kadipaten Pacitan. Nggih. Mung tratape ngatiku jan-jane durung nganti ana pariwara tuh pikerten marang ingsun. Ana ing marga ingsun mawas para kawula dedah. Mung Joko Jalarane anggonmu bakal ngenomke kadipaten ing Pacitan. Pancen winayah yen to Kartika Aji lengser saka ing Palungguhan. Ning ngene kados pundi? Yen sarana tembungku biyeni anggon wisih melu ana jroning pesantren, yen Pacitan kuwi negara adipaten kedaulatan apa keturunan? Leres atur panjenengan. Kedaulatan to? Mesti yen to bakal ana bupati kang lumengser mesti dianakke pilihan ora dianakke dumukan. Ing sekawin ndadosaken derdah Pacitan tuwin Temenggungan. Dados punjere pekawis menika saking Yayi Temenggung Sang Siraja. Kula menika badhe nyelentrehaken kawitan ngantos pungkasan Yayi Temenggung. Dawuh timbalan dalem. Panjenengan midhangetaken atur kula. Lan inggih. Ing sekawit nalika panjenengan tasip ngupadi kahanane pedamelan wonten ngersa dalem panjenengan sampun mboten kula tampi ning nyataning para kawulane tasih welas dumateng panjenengan sing supados panjenengan katampi nyatane kula tampi inggih kawit panjenengan kula utus jaga rigol wonten sisih etan nggih to saben-saben ing Pacitan wonten kraman ingkang waget depani menika namung panjenengan kula percados. Percados anggen panjenengan labuh labet dumateng Kadipaten Pacitan menika mboten kenging digambaraken. Ning rene kula menika gadhahi putra. Senajan Joko Purboyo menika putra mantu, ning kula anggap putra kula kiambak napa badhe kula kewakaken. Panjenengan nggih sampun mangertos.
panjenengan jumajer temenggung wonten ing temenggungan Gendho-Gendhoko. Lek mboten ndamel tapa asta kula mesthine panjenengan mboten waget jumajer temenggung. Nyatane panjenengan ngempalaken bocah nom-noman sampean kempalaken sampean gula mentah sampean dadosaken kawula utawi perjurat wonten ing temenggungan. Menika sampun kuat panjenengan badhe bali lo dumateng Pacitan. Ngertos panjenengan. Mboten ateges kula menika ngundha mana dumateng panjenengan menika mboten. Kasunyatan menika. Nggih. Yen mekaten Purbawasesa menika kula prasahaken dumateng Kakang Lirboyo. Nggih. Najan kaya ngene iki kabeh-kabeh mau lak ya para santriku. Jih, padha-padha lulusane saka pesantrenku. Najan Adipati Kartika Aji ya saka pesantrenku uga Jong Jiraja. Iki ingsun kang ngadili pinangka dadi jeksa negara. Mula iki pancen dina ing Kadipaten Pacitan dudu Kadipaten keturunan ning kedaulatan dianakake bab pilihan. Sengkuyunge para kalwa cilik saka desa nganti ing kutha. Menawi ngaten cetha ingkang badhe kepilih kula. Kula yayu. Yen kaya ngono dilutri. Yeah. Ayo dikongkon mlebu kene karo kawula kadhe mlebu kabeh ngumpul. Ayo ngumpul kene kabeh. Yayi Temenggung, kawuh sibalah. Menika ngawontenaken pilihan biting. Nggih sampun midhangetaken. Upamiya kula menika gadhah pitungkas dumateng panjenengan. Panjenengan misale menika kawon sampun ngantos panjenengan rutik ing penggalih. Oh, kedahipun dados setunggal. Kersane ing Pacitan menika lir sambikala mboten wonten alangan menapa-menapa. Kula menawi mboten kepilih kula nglenggana. Nggih. Kula mboten badhe demo. Ana loro kang bakal nyalone adipati ing Kadipaten Pacitan. Kang sepisan Jong Jiraja saka ing Gendho-Gendhoko, kang angka loro Joko Purboyo kang saka pesantren Karang Bikis. Mula iki dina luwih dhisik kowe. Jong Jiraja, ana calon loro. Tak kon milih dhisik, mesti ana loro. Angka siji antaran loro, kowe milih sing endi? Lah milih sing siji. Nomor siji. Nggih. Joko Purboyo. Ah, loro. Angka siji antaraning loro kowe oleh nomor loro. Saiki uga dianakake sapa sing ngacungke astane tangane kineges kuwi sing milih. Kowe njaluk diacungke tangan kang pertama kang kaloro. Lah nggih nomor setunggal to. Nomor siji njaluk dhisik. Nggih. Ndak aturke. Woro-woro marang para santrine ingsun kabeh kang wis padha kumpul jroning Kadipaten Pacitan. Wektune iki dina ana calon adipati loro. Kang luwih dhisik adipati kang nomor siji Jong Jiraja kang saka ing Gendho-Gendhoko. Kang angka loro Joko Purboyo kang saka ing pesantren Karang Bikis. Mulai iki dina kena kowe milih kang pertama kang nomor siji Jong Jiraja Jumejero.
sapa-sapa sing milih siji iki dina tak wiwiti. Kang milih Jong Jiraja dadi adipati tangane diumbulke, diumbulke. Diumbulke, tangane diumbulke sing milih. Sing milih Jong Jiraja tangane dicongke, dicongke. Tak hitung nganti telu. Siji, loro, telu. Bagus, bagus. Sing milih nomor siji ngacung. Siji, loro, telu, papat, limo. Oh. Nanti kok arena sing ngacung nih? Mage bingung. Weh. Bersih-bersihan. Pokok ono serangan pajar, wis ditompo. Wis, tak pindoni. Sing milih Jong Jiraja dadi adipati, tangane diacungke munggah. Macung. Macung diunggahke. Heeh. Ditung. Endi ora ana sing ngacung? Lah sing diitung apa ora ana sing ngacung? Siji, loro, telu ngacung. Siji, loro. Ugur loro. Jong Jiraja. Sing milih kowe ana loro kawulamu. Lah prajurite ae ora ana sing milih. Marapura kawalit, waro-waro. Kang nomor siji antuk mung loro. Kang angka loro sapa kang setuju? Jaka Purbaya dadi adipati tangane diacungke. Ngacung. Wah, wis ora usah diitung. Alah, aku wis ora ngacung ritek. Iki piye to iki? Hei. Lah kowe kok kabeh do mung ngacung ngono iki piye? Lah, wong prajuritmu ae ora ana sing ngacung. Iki goblok iki. Wong mau wis tak wae dhuwit tak kon ngacung aku malah kok ngono. Jenenge Jong Jiraja. Mun sewu iki jenenge musuh dalam selimut ya iki. Wis nglenggono apa ora? Ampun, kula nglenggono. Manungsa kan wis tak kandhani kudu sabar. Panjenengan kamangka dereng dirjae kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kudu maca syukur. Nggih. Syukur kowe durung winayah lungguh dadi adipati. Kula pun syukur alhamdulillah. Boten kepilih, boten menapa-menapa. Yen wis kalah iki ora keneng kowe ngancam. Besok ing taun kepungkur kowe bisa. Nggih. Nang adipati. Mula kabeh ngerteni para kawu cilik sawising Jaka Purbaya madeg dadi adipati bakal diwisuda lungguh ana ing kursi kadipaten njur diweni beselit adipati. Nggih putraku bocah bagus. Ayo padha sorak-sorak ore. Rene slirane kapilih jumejer adipati. Mula jeneng sira tak aturi lenggah kursi gading dampar kencana. Matur nuwun. Rama bakal leser ing palungguhan, Nger. Ana dijimokake bundhotake makota. Bundhotake makota. Purbaya sawising kowe dadi adipati ing Pacitan, kowe dadi pimpinan ing kadipaten. Kowe aja duweni tindak angkara murka. Njur anggonmu ngrengkuh para kawula aja mung mengkutho. Najan kawula cilik ana ing desa, kuwi padha penono. Aja milih wong kutho sing mbok cedeki wong desa mbok tinggalke. Ngrengkuwa karisaranane ngadil dadi adipati kang luhur. Sedaya aturipun Rama ingkang dados paugeranipun nandalem. Yah, yen kaya ngono lungguh ing adipati,
Joko Purboyo disangoni nganggo umbul-umbul. Ya. Monggo. Nun dumateng para sagung setanane praja kanthi lelampahan.